Oke bro, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan saya Soe Mahdi Setetson Channel. Channel masih tetap seputaran layangan naga, berada di Samas ini, daerah Samas sih misalnya yo. Samas JLS yo, JLS Samas sih. Iki layangan naga koyo ngene iki iki. Iki gawean dhewe iki, Bro. Koyone wis suwe iki, Bro. Lagi yo. Agene kok reget pisan sirahe. Aja keru diburke kok. Urut takon-takon aku, aja keru diburke. Iki barang. Ki sapa sing ngadi takon iki? Sing duwe sapa panjange piro iki? Bro, panjange piro, Bro? Panjange piro, Bro? Meter, Bro? Piro? 10 meter. 10 meter kepingane? Pirang likur. Nah, DM iki piro, Bro? Wah, DM 37. Entek oke iki biayane. Fiber kabeh iki berarti ya? Satusan spring, spring spon, spon hati, wah mantap. Wah ibu ini urunan apa ini deh? Tuku pira ya ini tuku duran kok larang tenan bro, mantap nih ngono. Wah mending rusak semen. Si bro, jagru bro. Oke kita tunggu video penerbangan kali ini. Aja geru. Rondo diseret-seret. Oke. Persiapan, Bro. Yo, siji, loro, telu. Wah, kowe rada keseret gobek-gobek ngono kae, Bro. Oke, layangane. Mantap sekali, langsung terbang iki layangane. Mas 200 durung, Bro. Wah, edian tenan nek ngono. Nang arepe kan layangan naga saka jam 1 ngene kene. Wah, mantap sekali iki. Wis mabur kae nek iki ora iso ora dipanjangke lek mabur ati mes semene iki. Mabure mung kaya ngene iki iki. Soale ana tampare ta dibul. Kuwi jenenge ditampar benang ngono wae. Tambang. Wes tak delok mabure iki yo, delok mabure ya iki. Dan apa to ra, Bro? Anteng kok. Tipis pol. Kayak nang jalan sono kok ayo, Bro. Dhisik. Anu ya mergane layangane cilik dan ndak diane to. Nggih. Wes mabur, Bro. Oke bro, sampai jumpa karena layangannya udah terbang. Sampai jumpa di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.